luar biasa Mas. Luar biasa Pak Eko, alhamdulillah wa syukurillah. Dalu punika kaya dene kejubrukan Gunung Sari kaloberan segara ngadu ketemu karo dalang kondang saka bumi Banarawa Tulungagung Ki Eko Prisdiyanto. Wayahipun Ki Kanda Murdiat dalang kondang kawentar lan kaloka saindenging jagat raya. Terima kasih Mas Yudo. Kula inggih mekaten matur suwun pepanggihan kalian pelawak kondang juga dai kenamaan Yudo Bagya saking Ngawi Mas. Leres wong nggih. Kula saking Ngawi, mboten taklet ngawinipun wonten pundi? Ngawinipun wonten pundi? Ya mesti kadang ning ngarep TV, kadang ning pawon. Maksud iki ora kok tegese iki maksudipun pripun panjenengan takon kula jawab lho. Lah nggih kula jelas durung ngaku. Ada pertanyaan, ada jawaban. Heeh. Sampeyan takon apa? Lah jenengan takon kula tulung ngaku. Utu Timur Murdiat. Lah jenengan kan saking Ngawi. Saking Ngawi. Lah ngawine teng pundi? Gak mesti. Kadang neng kamar, sok nek sepi ya neng pawon. Pas duit-duit ya neng hotel.
cah kene padakne. Dipun sehat nggih Pak Eko? Sehat Mas. Alhamdulillah, dalu punika saged kepanggih panjenengan wonten ing desa Ning Larangan. desane niku Selosari. Desa Silosari dusun Larangan. Wonten dalemipun Bapak Edi Santoso SPD. SPD nggih? Nggih, sopir dam. Jangan itu sarjana pendidikan wonten wong supir dam. Ning kok mboten napa-napa. Wonten napa-napa. Pekerjaan sing penting halal. Sing penting halal. Ngurakapi kagem keluarga. Ngurakapi kagem keluarga napa melih kula minggah panggung lagune niki ndoli. Jangan dilihat lagunya. Sing penting isine. Wo tembang niku didelok isine nggih, Mas. Tembang didelok isine ketoke lagune ndoli. Wah kok saru. Ndoli itu maksudnya tidak seperti itu. Itu pekat penyakit masyarakat harus ditinggalkan. Wong aja nganti mlebu bolongan telu kudu ninggakne bolongan telu. Kuwi digoleki, Mas. Soalnya men kata-kata. Goleki, Pak. Kok kudu ninggake bolongan telu? Wong aja nganti mlebu bolongan telu, tapi yo mlebu bolongan telu. Sik sampean iso ngucap kudu iso ngundang Mesti itu. iso to Pak, ada pertanyaan pasti ada jawaban. Umpamane Wong aja nganti mlebu bolongan telu sing nomor 1 bolongane rumah sakit. Tegese wong kudu sehat ora oleh lara. amin. Niku. Nggih. Sing nomor 2, wong aja nganti mlebu bolongane LP penjara utawa hukuman. Tegese wong kudu taat dengan peraturan perundang-undangan. Nggih. Sing nomor 3 Aja nganti mlebu bolongane Baladewa. Bolongane maksiat. Oh iya iya iya. Iku sing ora oleh. Lah sing kudu dileboni cacahe ya ana 3. Apa niku? 1 bolongane pawiyatan utawa pendidikan, tegese wong kudu sugih ngilmu. Ya. Sing nomor 2 bolongane masjid, tegese wong kudu sregep ibadah. Sing nomor 3 bolongane wong tuamu sebagai anak kudu hormat bekti karo wong tuwa. Kula kok Pak. Masa Allah hebat. Hebat Lah dalam rangka kemantenan ngeten iki tutur sembunyi panjenengan pripun? Liwat kepercayaan dan agama mawon. Bisa Pak, semuanya ada. Contoh kayak lagu Ndoli, jangan dilihat judulnya tapi isinya. Neng gone kemantenan, manten anyar. Jangan dilihat lagunya tapi isinya. Contohnya meneh mendem wedoan. Ketoke jenenge saru, tapi isine mengajak wong supaya ora mendem. Ana meneh lagu tali kotang. Aja didelok kotange, Pak. Isine. Ya, sama ngerti tau isine kotang napa? Napa isine? Susu. Oh iya. Payudara. Ya. Sama ngertos apa bedane susu ibu karo susu kaleng? Oh iya bedane. Bedane. Lah susu ibu ki ya ibu sing gawe susu kaleng kan dari kabeh. Alah, dadi dalam pirang tahun kok anu Pak Eko. Pinten tahun sampean? Lah susu saka Susu pabrik ibu karo susu kaleng? Lah susu Ora kaleng iso. iki dari pabrik. Aduh, ora iso. Apa bedane? Bedane susu kaleng karo susu ibu. Nek susu kaleng, nek kalenge nek tulisane susu kental manis. Tapi nek susu ibu niku susu kental kentul. Nek dia katut. Iya. Ngomong-ngomong masalah kemanten. Wong dalu punika sowan wonten lho kok ya ana kanca kula ora tak kenalke. Oh iya. Dereng pirsa kalih menika ta? Lah nggih kok ganteng iki Mas. Lho pripun sampean katarak to, Pak? Wong rupa kaya blekok moncrot. Film ganteng. Ora sampe moncrot ya. Lah nyapa? Ya mung cemek. Oh, kakang blekok cemek. Panjenengan apa mboten kulak pawarta adol pangkrungu? Pripun Mas Yuda? Sak surute keng ramane mondhol kapundhut sowan ngersanipun Gusti Kang Maha Kawasa, Mas mondhol punika nglintir keprabon. Dereng pirsa panjenengan. Ingkang romo bisa Sak surutipun ramanipun sedo, sak menika Mas mondhol sampun dipun angkat. Dados Angkat apa Mas? Angkat besi. Kok angkat besi tegese iki dadi wong sing pinunjul, wong sing luhur. Panjenengan nuwun sewu. Panjenengan dugi kala napa? kala wau. Kala wau. Sekitar jam 7. Lah panjenengan kok kala napa Mas? Kala jengking. Kok nesu lho iki kok. Bareng. Maksudnya rombongan tiang pinten? Kula sak rombongan nggih tiang kathah. Tiang kathah. Nggih. Panjenengan tiang pinten? Tiang listrik.
Kok nesune. Saya Mas Yudo, iki tak anu Mas. Nggih. Iki mau Judo memberi pitutur. Pitutur. Gulungan telu, ya toh kata-kata yang indah untuk keluarga besar. Hati-hati lho ki nderek Pak Eko. Pak Eko Presdianto jenenge wae Eko. Eko kuwi sawiji, prestasine luar biasa di mana bumi puncak di situ langitku junjung andalan Kabupaten Tulungagung tumata anggene nyambut gawe hebat daglane Yuda iya kuwi Rahayu kuwi Widodo kowe ki apa mondol mon kuwi jutek ndol kuwi telek ono kowe iki aku jutek telek lha kowe ki jeneng ora enek maknane lho kok jeneng kok mung mondol jeneng apa kuwi ini Mas jajal asma Kinaryo Joko Mas Yudo wis ngandake aku wis ngandake jajal kowe iki sapa wis mondol ki apa ya mondol ndas gak akur blas lho jangan ono pas iki mangko omah ya pas. Lah kok iki malah keluduk Bareng ini 3 dina udan terus hawane adem. Terus dasku mungkret. ndas kok ngantek mungkret mondol asma Kinaryo Joko Mo iki 5. Weh ndol Dol siji. Dadi ndol kok siji lho ndol kan bunder Lah iya nek neng nggon apa kuwi jenenge? Kiyu-kiyu. Dol ki siji. oh layak kulino kiyu-kiyu itu Pak Polisi sampean cekel ora tegese 5 maksudnya apa mo kuwi kuwi 5 ndol kuwi siji tegese Mo ki wong ya aja nganti ninggalno 5 wektu. weh salat 5 waktu Salat 5 wektu. Lah siji ki mung Gusti Allah sing disembah ya mung siji. wah pripun panjenengan pripun nembe percaya to kabiasane Mas Mondol kaya napa Mas ya to menika kados ngaten ibarate kados tunggak diudeng-udengi bentuke ora bentuk tapi nggon wawasane lho hebat lho Pak nyepelek itu sirahe isi napa ya Mas isi telek Oh, si telek. mboten jelas kok suara nuwun sewu nggih kula capote nggih lah dalah mboten muni oh iya mboten ngucapke to baru tok to nggih oh iya Pancen iki dundas iki klopo. tapi ya member Mas isi telek Mas misal tak takon dinjale isi telek ya member lho kok ngenyek sampean rempeyek ya rempeyek Ning aja diremet-remet. ngenyek ya ngenyek Ning aja diremet-remet. banget Aja banget. sampean tak cek lek sampean ki sirahe pancen yo ora mung sirah manusa lho saiki tak tekoni yo teleke wedhus sapa Srintil. teleke sapi Letong. telek pitik Lencung. lah berarti sirahe kan isi telek tenan sing dipikir kan nek telek to Dek iya lho bener lho Oh. bener pikiranmu telek tok pantes nek iki dagelan cutik telek pantes Ya aku cipek kowe teleke. kok nesu iki wong ki ora oleh nesu nuwun sewu nggih di dalam pernikahan itu nikah itu adalah pergulatan antara dua hati yang menjadi satu harus kita doakan supaya keluarganya menjadi keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah Allahumma dalam pikantuk momongan putra soleh putri solehah Allahumma ini gunanya tumrap musa bangsa lan agama Allahumma wonten dawuhipun barokallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fil khair muga-muga rumah tanggane kebak barokah lah dikumpulke karo wong-wong kang saleh iki lho Pak Biasa. dai lho ustaz ki wong kuwi Nek sampeyan pripun nek ndonga? Niki Yudo aku ndonga. Sampeyan pripun? lho aku wong Jawa yo ndongane muga-muga anggone berumah tangga yo dadi rumah tangga sing bahagia sejahtera. Biasa. Dungane wong ditanggap ya semono kuwi. Biasa. Lah cekan saiki dongamu apa Jajal kowe iso nyalahne kudu iso benerne lho Pak Eko ki dongane wis apik ndonga kanggo kemanten pripun Pak Eko karo bahagia sejahtera lahir batin iso nganti tekan linen-linen kagen-kagen tresno karo garwa ya Ora dungane wong ditanggap ya ngono kuwi biasa. apik-apik tuan rumah ya Apik-apik tuan rumah. lah nek kowe donga kanggo temanten kowe aja ngantek nyepelekne iki ning daerah sing kedunge para santri kedunge para alim ulama nek ngantek kowe bleset gacok cangkemmu Jawa digawa, Arab ya digarap. jadi perpaduan antara Jawa dan Arab ya Mas Lho,
Arab digarap, Jawa ya digawa no. Ya pinter Tuladane sami tuladane. tuladane utawa contone. Dongane kanggo manten to? Iya. Ya. Rungokno. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Siji agama, loro negara, kurang bejane iso mlebu hukuman lho kowe. Pranatan pemerintah, pranatan agama kuwi kudu mbok benerne lho, lurus lho. Ku ndonga mau piye? Basa Arab to? Iya, ndonga cara Arab. Rungokno. Iya Mas Mandel. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Wong gendeng, wong kucluk, wong pekok. Kuwi ngono donga turu. Wong gendeng, wong pekok, wong kucluk, ya kowe kuwi. Lah kok iso? Lah nek mantan radang turu kapan metenge. Bocah nek. Iki lho sing mari menjatuhkan harga diri panjenengan lan kula. Dan rumangsaku sak Panjenengane donga sing apik, aku donga sing apik. Kan kudune kowe iki luwih tuwa. Kena kanggo contoh. Ngene iki kan padha menjatuhkan harkat mereka sebagai seorang dalang. Banyak apa? Dalang kuwi udal piwulang. Piwulang sing luhur ayo padha digawa, sing elek ditinggalke. Sebutane wae kiai dalang. Kok mbok kaido, kok mbok ino. Dalang kuwi gawean sing abot, Mas. Dalange kok gawean abot, apa ngangkati gamelan? Apa napa debok? Kok teko-teko ya kari lungguh karo tok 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 tok. Kok muni abot ya abote ngendi? Kok iki bocah iki lho. Ning pikirane mikir Mas, tutuke ngomong, kupinge ngrungokne. Lah sing dene iki kaya bisu wong ya nyuara teko esuk. Tegese iki melek tekan esuk. Ya gone apa turu, wong ya gone melek teko esuk. Ayo. Dadi lek kono sing abot ki pakaryan apa? Lho, maksudnya abote dalang ya. Abote dalang iki kok ora angkat-angkat gamelan, kok ora usung-usung debok ora. Maksudnya tanggung jawab seorang dalang kuwi abot. Abote nggon ngendi? Wong ya ora ngangkati gamelan, ora napa debok. Teko-teko kali lungguh karo tok tok tok. Ngono lho 50 dinyange ora oleh. Ojo gede-gedene udon kuwi. Apa wis wedak limo kowe iso. Ora, iki pokoke aku. Saya baik ya. Sukses dan tidaknya pagelaran malam hari ini kuwi tergantung dalang ngono lho rungokno kupingmu kok iso. Sing goblok iki ya kowe kuwi. Lah kok iso Suksese pagelaran bengi iki ora perkara dalang. perkara dalang ya Ora. Lah perkara apa? Perkara genset. Enek dalange, enek yogane, enek singgene, nek enek gensete opar garingan. Pedhot gorokane no Mas. Dek, ora mung genset Mas. Eneng genset, eneng lampu, eneng mic, eneng mixer, sound dan sebagainya. Lek ndek enek bahan bakare solar apa iso murup. Berarti ya luwih penting solar timbang gensete. Nah, sing penting Solar. Sing penting. nek ngono sing penting ora solar. Apa? Sing penting pom. Lho, Enek solare, enek pome, lah arepmu tuku nandi. Ingah ini. ora ngani le. Maksudnya sing paling penting ora pom, ora solar. Apa? Sing paling penting tanah utawa bumi. Nek gak enek bumi, gak enek tanah, mbok encep ning ndi pommu. Sak kowe, bumi dan tanah penting. Nek ngono sing penting ora bumi tok. Lah sing penting apa? Sing penting Allah Subhanahu wa taala. Ya wis Gila iso kok Gusti Allah ki wis ngentan. ya wis entek ta kok iso. Radang dinten kon kono teko esuk ya. Tutur sembur kanggo temanten paling tidak kowe omah-omah kan ya wis suwe. Kena kanggo patulakan, kena kanggo contoh adik-adik temanten utamane temanten anyar. Iki cuma apa? Lho, Pripun to sampean? Sampeyan wis payu rabi ya? iya, payu rabi ki dagangan kok yo payu. Maksudnya wis rabi. Yo wis, Duwe bojo. yo duwe. Bojomu ya wong. Lu kethek. Wong aku iki wong kok yo. Lah sampe ngerti lho kuwi dhisik kura-kura ninja kan yo ora weruh apa iso. Pitutur kanggo manten, resep kanggo omah-omah, utamane kanggo Mbak Via, Vica karo Mbak Mas Abi. Resepnya apa jajal? Wong omah-omah iku kudu piye? Wong omah-omahe kabeh iki enek kuncine kok Mas.
Weh iya enek rumuse. weh Oh iya. ana resepe. Ana resepe. Lah resep supaya omah-omah ki bahagia sakinah mawaddah warahmah kuwi kudu piye ya Mas Mondel? Diwiwiti saka saurunge nikah lagi pacaran kae iki wis enek kuncine. Iki sadurunge nikah. Awit sadurunge nikah sik jaman pacaran iki wis enek kuncine. Piye Mas? Kuncine mung A B C. Kuwi nikah apa tuku kecap? Ora cerati raimu ngono kok iki kok ABC iki lho. Iki resep kanggo manten ora gawe sayur, ora gawe tempo kecap. Maksud iki enek singkatan enek kepanjangane. Oh, wonten maknane wonten Maknane. ABC. ABC. Huruf yang pertama A. Anak loro kudu padha senenge. Oh iya. Kudune pernikahan anak loro kudu padha senenge. Ora iso mung sing seneng siji tok ya ora iso ora bertepuk sebelah tangan, ora bisa, ora muni. Anak loro kudu padha senenge. nek wis A, huruf berikutnya adalah B. Bapak ibu kudu merestui. Oh iya. Bocah wis kadung gandeng ini nek wong tuwa ora ndang tujoni. Setuju. Wah, hebat. Beneran iki penak lho. Penak ditampa. Cah iki enak. A, B, C. Cukup dibawa ke KUK. KUA. Kantor urusan agama. Diijabne sah. Pripun Mungkin negara, mungkin agama. Pak Eko gatekne hebat. Kuwi saurunge nikah. Saurunge nikah. Lah nek wis nikah, Tetep ABC. kok ABC neh. Kabeh rumus ABC. A yang pertama, A. Anak bojo kudu diutamakne. Oh iya. Anak bojo diutamakne. Keluarga sing penting. B. Bungah susah dilakoni wong loro. Kok wis omah-omah kok gelem sebungahe ya kudu gelem susah. C. Cinta sekali untuk seumur hidup. Wah. Pripun Pak Eko nomor pertanyaan Pak Mas Mondel. Omah-omah. Ora kok wong nggo omah-omah tok kudu ABC kuwi. Kabeh kuwi wong MC sore mau lho nganggo ABC. Sambutan sore mau Sambutan nganggo Mas ABC. Darmaji, Mas Budi, biasanya sambutan kuncine ABC. A yang pertama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya, berita salam. Iya. B. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin sekalian. Iya. C. Cukup sekian, terima kasih. Kok singkat temeng iki kok iso. Ya, kakek ngomong sing ngrungokne ya jenuh kok. Oh, ya benar berarti ya. Zaman sekarang itu harus serba singkat, serba kilat karena dituntut oleh waktu Pak Eko. Nggih, Mas. Milanipun saking punika geliak-geliak watone kecandang, gremet-gremet penting selamat. Nuwun sewu kala wau wonten pamundutan saking Pak Edi. Pak Edi punika kan nggih salah setunggal seniman to, Pak. Oh, Salah satu ketua utawa paguyuban jaranan. Ngersake apa to Mas mau? Mau ngesane kramen. Fragmen ketoprak. Jaluk judul Judule Damar Wulan. lah nuwun sewu Damar Wulan iki kan anggotane kudu akeh. Ana Kencana Wungu, Waito Puyengan, Damar Wulan, terus Minak Jinggo karo Ndayun. Iya. Nek Waito Puyengane wis akeh. Damar Wulane nek gak aku ya awakmu. Aku. Minak Jinggone aku. Nak jigone Aku pamane. Nah. Ndayune. dayune cah kae dijak nyapa? Kegiatan yo melu. Aku iso jago Kalau sing candi lan kae sing di Tanggal bulur. apa iso noprak. Iso. Sakit Pak sampean? Wong tulung Wong mati. iki tukang ketoprak kok pripun to? Ketoprak layang wong tari. Alah sombong sampean. Wong tulung agung pinter Udah ngopi. ngomong iki biasane dalang kan dirubung fan, dirubung penonton. Iki lho dalang dirubung laler iki. Jane dalang kok batang. Batang sangat. Laung Sing Mas, Nggih. tak awake dhewe neruske Ketoprak. ketoprak Nggih. iki permintaan dari tuan rumah. Nggih. Ya. Gak apa-apa mungkin Teman-teman diaturi munggah dhisik, Mas. diaturi munggah Mbak Ika karo Mas
Bapak nikmat. Nah, Mbak Wika kalian Mas Ardiansah. Masanipun Mas Edi kali Mbak Vika, rumah tanggane bahagia. Mbak Mas Edi kali Mbak Vika kagungan Mas putra. Abi, Mas. Adi kok Edi. Oh, Edi Pak. Edi bapak Adi. Mas Abi. Abi. Oh. Meh padha. Monggo. Saya turuni kan? Iya, Mas. Oke, oke. Monggo. Ya, ini kami teman-teman. Sing ngene iki. Uli. Wah, nah wah koyo anu berarti nyuara lanang saged, nyuara wedok bisa saged. Kewan-kewan kula bisa saged. Monggo. Suarane kaya sing nang brondol. Dewi lu cendalu Mas Abi. Wilujeng dalu. Mas Abi sampeyan lancang. Cendalu Mas Abi. Nggih, sehat nggih. Alhamdulillah. Mbak Vika, sehat nggih. Sehat Mas alhamdulillah. Mandal, lara to ndasmu? Lara. Pripun suasanane dalu punika anu remen nggih, seneng sanget nggih. Alhamdulillah remen. Sampeyan nggih remen. Remen. Sing paling sampeyan senengi karo Mas Abi niku napane to, Mbak? Ayo wong sewu niki rada sensitif tapi kan ya 17 tahun ke atas sudah pernikahan, ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Sing paling sampeyan senengi saka Mas Abi niku napane? Ayo. Bagus e. Lek kali kula bagus ndi? Alah, alah. Rupamu ke TTI ye. Bagus, bagus nih. Nuwun sewu Mas Abi, nek panjenengan nyawang Mbak Vika menika yang paling menarik atau sing paling sampean senengi napane ayo. Isinan nuwun. Ayune, Pak. Wah, ya cocok siji bagus, siji ayu, tir padha irenge. Sing padha gendenge. Padha senenge. Senenge sosok wadahe kendi. Cocok rasane ngati. Betul Mas Mandal. Wah, nuwun sewu. Panjenengan sampun ijan nggih. Sampun kono. Berarti pun saged tepuk sakinah. Tepuk sakinah. Loh, pripun ya Pak? Saniki sing lagi viral, sing lagi monten kan tepuk sakinah. Sampeyan saking lepon mboten? Mboten saged. Layak dina Pak Dual Busri ae. Ora sakinah blas. Jare lho tepuk sakinah iki. Lah, Mbak Presiden kan nggih saged. Dicontoni. Coba Bapak Presiden, coba Bapak Presiden, coba Bapak Presiden nanti maju tepuk sakinah. Tepuk sakinah. Ya, miknya dipegang. Ya. Salah satu sing ngadani, sing ngabani. Sing ngabani iki. Ya, dipakai sih, ya. Tepuk sakinah. November bernya apa? Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Saya pamane Mas. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Oh iya. Saling hormat. Saling Riko. musyawarah untuk sakinah. Tepuk sakinah. Nuwun sewu Pak Eko. Berhubung ibu-ibu presiden kan lenggah, sing mriki ketinggal. Lah sing mriki mboten ketinggal. Nyuwun sekedap gangsal utawi nem kersane tepuk sakinah jejer mriki. Enggak apa-apa, sinten ini. Ayo. Sinten Gue untuk Ranger ke sini. Ranger ke sini. Ayo. Alah. Nanti biar ditirukan bapak-bapak ibu-ibu semuanya. Bareng-bareng supaya rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ngono lho. Coba. Ya. Gini. Ayo. Wah. Iya, bisa. Ayo. Ya. Ya. Sampun siap ya, daya diman nggih. Ya. November bernya apa? Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh.
coba tau. Jajan kok dipraktekne ora. Mriko tuh Mas ngono. Mriko lek madhep mriko kok isin-isin. Ora, isine ora. Mergo ora iso. Bisa tabani berpasangan ini lho. Wow. Wow. Padahal saya Kok ngerti ngono kok. mau iso. Detik pisan kok. Karek nyontung Arek nyonto mau lho kok iso. ngeten pamane berpasangan iki loro Ah, ngeten. Ngeten. ah. Oke. Berpasangan berpasangan berpasangan. Janji kokoh janji kokoh janji kokoh. Saling cinta saling alah. Kuwi ya Jar, kuwi. Lho, kene. Mik sarane to. Cacah sing marahi sapa masane? Sopo sing marahi? Yo gurune ngono dhewe-dhewe. Kira kowe. Kowe iso ya Del ya. Ayo tekan. Berpasangan. Di kokoh janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling musyawarah untuk sakinah. Ngeten lho. Wong karek ngene lho. Wong karek ngono kok ya ora iso. Angel. Aku ora yo sing iki lho, Mas. Umpamane yo anu kok ora tau Udik. Bapak, kok nakal nggih? Oh, lah iki seru aku. Nah, Yo, bisa nak nih. berpasangan. Janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling cinta. Rumah tangga untuk sakinah. Oh, yo. Wes apa nih nang omah? Apa lagi? Wes, apa? Ora kita ibu sri rodok ngira berpasangan. Mbak, kejenengan berdua, ya berpasangan. Tapi ini penting loh Pak masalah supaya rumah tangganya sakinah kan harus serasi. Sama siap Mas Abi ya. Tapi kan sama siap Ibu Presiden maka. November bernya apa? Berpasangan. Asik. Sekali lagi berpasangan. Manten pun sakit Pak. Saiki Pak Edi. Pak Edi sapa? Bapak Bapak iki. Pak Edi ya wis iso ta karo Bu Pinani ta? Iya, wis iso dene gak iso ya nyapin metu iki barang. Oh iso. Ya tembange anu, Mbak. Anu Peter Sumilir. Oh, Ah, iki Peter Sumilir. Ini Pak nggih. ada Mas. Apa Mbak? Hah? Oh, ngaten. Diwakili sinten? Mbak Yaro. Mbak Yaro. Monggo Mbak Yaro. Ini Mbak Yaro. Mbak Yaro. Ya. Penyanyi ini jenenge Mbak Yaro. Foto Mas. Mbak Yaro Wali Songo. Sejarah. Kowe entuk bel wong lanang ngomong. Iki kono apa? Sampeyan iso tepuk sakinah. Mbak Yaro niku pernah nopo nggih kali mantenipun, Mbak? Pernah napa? Rencang, Pak. Oh, teman. Dalemipun kuwi dibayar sampean. Kulo dalemnya dengan sari. Oh, Ringin Sari. Nggih sampun
Ya mbak, napa sampun dadah? Sampun gajah hehehe. Berarti wis tahu. Oh iya. Insyaallah napa sampun. Nyanyi apa buta? Berarti tembang apa berarti apa? Nggih tembang no. Pambutanipun napa kersane napa para mau? Niku mau enten dua lho Mas. Napa napa Tapi Pak? dua sing maringi sinten mau pokoke disodorne Mbak Evika sing siji ngersake mawar biru, terus iku enten susulan malih kitir sumilir. Niki pundi? Kitir Mawar sumilir. biru laku lawas lho Pak. Lah enten kalih dua niki sinten sing nulis. Sangat jenengan nggih. Oh, lho Mbak matene dhewe lho mawar biru. Oh nggih, nggih. Atene buku. Oke, oke. Ya. Mangga. Mangga. Saya dicoba Mas Nathan Mas kita suka. Kita suka. Apa? Anganku. Oke, pas. Ah. Pas. Swiss pas. Sama ngengkel, Swiss pas. Ngengkelan Pak, ngengkelan. Tak pareng ngengkel. Iki wis saka pabrik menang kuncine digawe sak monten wae. Kamu nanti batuk, Mbak? Waduh, terlalu apa? Mboten apa-apa lah, Pak. Ini gua suruh kayak gini. Ngombe jahe, Pak. Pelegah tenggorokan. Siap. Ya. Sama namanya Wih, apa? yo joget loh. Sampai apa lagi? Oh, sawermu kari dong. Oke. Oh ya. Ya, datang lagi ya. Mangga. Ya, nek kita nanti mantap. Mangga, Mbak. Ayo, Mas. Kita sulir. Mangga.